Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'alumina hadza tafsir al-Qur'an. Ya Allah waqdi hawaijana wastajib dunga ana ya Allah. Wasul khusus li mu'alif hadzal kitab nafa'anallahu bihi wa bi ulumihi fid dharaini amin ya rabbal alamin bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ruwiya lan diriwayatake Anna Jibrila sak temene utawi malaikat Jibril iku kala ngendika sapa malaikat Jibril lahu maring Nabi Yusuf. Ngendikane iza rohabta tetkalane apa niki jenenge rohaban apa niku sing donggo peti. Nggih. Iza rohabta tetkalane ngrasa wedi sapa sira sayan ing suwiji-wiji fakul mongko maca sapa sira ya sarikhal mustasrihina. Ya sarikhal mustasrihina wa ya ghausal mustaghisina wa ya mufarrija karbil makrubina qattara makani wa ta'lamu khali wala yakhfa alaika sayun min amri. Pokoke ngepasi ngrasa wedi wae kowe maca kuwi. Ki sing ngendika malaikat Jibril ndhawuhi Nabi Yusuf karena posisi nang jero sumur peteng ijen wedi. Mula Jibril medun nemoni Yusuf, "He Yusuf, nek kowe ngrasa wedi maca iki. Ya sarikhal mustasrikhina." Hizat sing maha sarikha apa? Hizat sing maha
ngatur wong-wong kang padha diatur utawa wong-wong kang padha ngatur wong-wong kang padha ngatur waza ghausal mustaghisina lan hizat sing krungu wadule wong kang padha wadul ngrungokke wadule utawa ngerteni wadule wong kang padha wadul waya mufarrija karbil makrubina lan hezat sing maha ngudari rupeke wong kang padha rupek-rupek iki jane kaya jenengan kudu hafal kok donga iki lah ketoke mung do rupek-rupek je wong-wong urip kok rupek-rupek lah wong ngaji ra ana apa-apa kok matane jengkerut ki ya ngopo iki nek ra rupek ora lho kuwi wakotaro hale utakotaro temen-temen ningali sapa panjenengan makani ing panggonan kula jero sumur peteng wa taklamu lan ngerteni sapa panjenengan hali ing keadaan kula teraniaya walayahfa hale ora samar ngalaika ing atase panjenengan apa saiun suwiji-wiji min amri saking perkara kula dungane semono kuwi falama kala mongko tatkalane maca ha ing iki donga sapa Yusufu Nabi Yusuf hafat mongko istilahnya ngetoki hu ing Yusuf sapa al malaikatu malaikat wastaknasa lan gawe aring gawe tenang gawe tentrem sapa malaikat fil jubi ing dalem sumur nang jero sumur kono maca ngono kuwi terus malaikat ki ngetoki tur gawe tenang lah ya ana kancane terusan terus tenang ayem iso disanding malaikat tok ngerasa taknis panjenengan nek duwe perkara-perkara sing atine rupek perkara sing kira-kira atine gawe susah wedi terutama wedi rasane kok wedi nek nang omah kok wedi iki engko gek-gek bojoku terus mulih dadi wong lanang-lanang kok angger nang omah wedi nek bojone mulih iki rak yo nyeleneh angger bojo wedoke lunga mbut gawe iki kaya-kaya merdeka ning angger sore arep mulih wis mulai kuwatir murai wedi maca iki wae wacake iki ya sharihal mustasrihina ya ghausal mustaghisina wa ya mufarija karbil makrubina qatara makani wa ta'lamu khali wa la yakhfa 'alaika sayun min amri wes tenan ki bojone mulih brangkang tak omong maksude brangkang ki karo jenengan malik wedi terus njaluk ngapura ora kok lara ki ora ati weruh jenengan ki kaya weruh malaikat Israil iki lho masalahe gitu
Iki dongane apik tenan. Posisi wedi dadi pitutur luhur untuk kita ora minggu Nabi Yusuf tok di saat nyemplung sumur neng jero sumur wedi mboten. Tapi ada satu seruan saka malaikat Jibril idza rohabta sai'an. Di sing digaris bawahi niku idza rohabta sai'an. Ora kok iza nazalta fil jub. Ora kok nalika kowe medhun ning sumur mboten ning utawa iza alqaita fil jub mboten. Iza alqaita fil jub niku nalika kowe kecemplung sumur. Iki urusane ora sumur. Ning urusane wedi. Kamangka rasa wedi niku sing dadi penyebab werna-werna. Nek sing kulon karo kidul iki penyebabe rasa wedi itu nek ana wong mara nagih hutang. Kuwi sok wedi. Nek ana wong mara nagih hutang, wedi lah kuwi dongane iki. Sorak terus ramara. Ya sorikhal mustasrikhina, ya ghausal mustaghisina. Ya mufarrija karbil makrubina. Qatara makani wa ta'lamu khali wala yakhfa 'alaika sayun min amri. Iki ming sambat kok, dongane iki ming sambat. Ora njaluk iki ora, iki ming benar-benar madulke kahanan. Madulke kahanan. He sing ngatur sak kabehane wong kang padha ngatur. He zat sing istilahnya ngrungokke wadule wong kang padha wadul. He zat sing benggang utawa ngudari kerupekane wong kang padha rupek. Ira mulai ngundang. Kotaro makani, temen-temen panjenengan ki weruh panggonan kula. Lan yo ngerti kahanan kula. Sementara mboten wonten sing samar sithik-sithika saka perkara kula tumrape panjenengan. Tak eming watu ora njaluk mugi-mugi jenengan ngeten, mugi-mugi jenengan ngeten mboten njaluk. Istilahnya ming madulke. Lah nek wis madulke ngono kuwi bagi sing diwaduli, bagi Gusti Allah rak yo ngerti. Apa sing kudu diparingke iki wis ngerti. Dadi kita rasah ngarani wis ngerti wong Allah iki maha ngerti kok. Iki berarti posisi kahanane Nabi Yusuf sing kaya ngene iki tak kei kebijakan ngene malaikat jedul membo-membo makhluk sing bangsa kamanungsan karo ngancani Nabi Yusuf ning jero sumur. Dadi ketoke nyanding banyu ya ora adem, ketoke peteng ya padhang, ketoke kaya kesiksa ning aring tentrem kae. Mula jenengan ki wadune duh zat sing maha ngerti sak kabehane perkara kula. Ngerti susah kula, ngerti problem kula. Duh zat sing maha ngrungokke wadulan-wadulan kula. Kula yakin panjenengan maha wicaksana. Misalkan donga ngono kuwi wis beris kok ya. Wis beris ning ora mandi dongane jenengan. Lah wong wetenge we klebon tahu susur le gabruk. Wetenge klebon tahu susur le gabruk, dadi klebonan pangan haram. Pangan haram sak emplokan mlebu ning weteng wis neteki donga. Donga iki wis kekaling-kalingan ra bakal karo malaikat tekake ning gone Allah ngene wis ora bakal. Salahmu dhewe kok cangkem kok celuthak. Aming barang tahu susur kok bayare mingkur 500 po 1000 kok trimo haram iki ya salahe dhewe. Salahmu weteng kok dileboni pangan kok ngono.
Meneng wae wong do nyata. Ayo niku mbiyen saiki ora tau jajane. Saiki ora tau nyekel dit. Keuangan karo manajemennya murni cekel sing wedok. Njaluk 2000 kudu ngejokke proposal. Dongane ora mandi, wong madang yo sambel nglenggut kae. Le do madang iku sambel nglenggut kae jebul Lombok Brambange iki le ngesaki sekole mulih rewang. Tetep ora mandi. Ya mulih rewang sak Lombok Brambang nggo nyambel kek mah dipangan sak keluarga. Dungane sak keluarga ora mandi. Kuncine ning weteng resik. Resik saka haram lho maksude. Wis ora mandine iki ora salah ya Allah, ora kok Allah ki ora kersa mirengke ngijabahi ora. Ning memang sing njaluk ki duwe kekeliruan. Kula ngati-ati tenan nek nggon masalah weteng. Weteng iki kadang kala nek haram wis neteki sak kabehane, kadang kala nek kekerepen terus-menerus nekake penyakit. Kok malah ledo goleke waton oleh akeh haram ra apa-apa. Pokoke ora urusan mumpung ana kesempatan. Mumpung dadi pejabat 5 tahun. Lah ya pikirane ming donya, aji ya aji mumpung donya. Nek wong sing pikirane akhirat ngono ya mumpung dadi pejabat 5 tahun arep tak nggo bangun kratonku ning akhirat kono. Nang kene ra duwe ra apa-apa, mula ndi tenaga nalika dadi pejabat dundangi wargane ngono teka. Dundangi wargane ngono iki teka. Kok aku ngungak duit nang dompet utawa ngungak duitku halal resik nalika teka nang undangane warga ngene iki ya terus ngendika utawa terus matur niki pokoke kula titip jariyah utawa titip amal utawa titip sedekah kanggo warga mriki engko niki 1 juta. Nek pejabat tak 1 juta ra ono regane. Kecil nek pejabat niku kok ya. Berarti ya le teka dadi celengan akhirat, le cucul dadi nggo mbangun kraton akhirat. Wong nek ora dadi pejabat ya ora diundang. Nah, sapa sing ngundang grendet-grendeti. Sing pejabat-pejabat kan kerep diundang karo wargane anu wae dewane diundang. Wong nek karo warga kene iki dewane apian karo entengan. Lah ngerti dialem ngono ki teko. Dedet ki templekno akhirat kono. Wingi kula ngisi pengajian esuk ning Man 1 Bantul. Wali-wali murid Man. Wingi komitene nerangke nek ana program ngene dinggo paling tidak penggalian dana saka wali murid. Penggalian dana saka wali murid. Wali murid wis do gemremeng wah duit meneh. Modele iki karena ora ana keimanan tentang akhirat. Dadi nek ngono kuwi iki kaya abot kae. Ning nek wong iki paham, aku ki nang donya ki kok kon nggo nyelengi, leh ngunduh sesuk nek nang kono wong cetha rono. Waja neh kok mung dipungut biaya dienggo kesejahteraan pendidikan anak-anake sing nang kono paling pungutan iki le muni omonge komitene wingi iki sekitar 2.700.000 kok. Gek kamangka ya kebijakane penuk dicicil dikeki wektu sekian bulan utawa dikeki wektu sekitar setahunan tak ya ringan.
Dek mben kae kanca ya ana omong meneh. Anakku ketampa ning UGM bagian kehutanan di Fakultas Kehutanan khusus njaluk laptop sing kira-kira ana fitur utawa ana menu sing terkait karo babagan berbagai macam kehutanan kuwi. Aku takon-takon rego ya sak murah-murahe 8 juta nek sedengan 11 juta. Laptope kuwi jan pahit lho. Lah karang nek ndelok duwite mak gletek 8 tekan 10 juta pahit. Karena ora ana motivasi keakhiratan sing tak tancepke ning jiwamu. Kowe iki iso ngleboni rekening BRI-mu, rekening BPD-mu 2 juta wis senenge pol. Ngleboni rekening 2 juta. Ditakoni, lah kok ne 2 juta kok minta lebokke ning rekening. Lah iki simpenanku, Dik. Nek ning kono ki aman. Ning kono ki ora gampang kelong, ora gampang ilang. Gek engko sak wayah-wayah nek tak jukuk ki penak banget. Ki nek ning urusan donya rekening donya kuwi gini 2 juta dileboni enting. Padahal kowe jaluki 8 juta nggo tuku laptop, jaluki 10 juta nggo tuku laptop ki padha karo leboni rekeningmu ning akhirat kono. Blas ora ilang kuwi ndakmu murni. Ilang nang ndi? Usah aman-amane tur cetha jenengan sing ngunduh sesuk gletek 10 juta iku kudune guyu kok ya. Ora apa-apa. Nek ra tak peksa ngene ra nabung aku. Iki aku nabung sesuk arep tak unduh gletek 10 juta jal nek kur ning donya kene 10 juta iki. Entek sithik mboko sithik mlayune ra jelas. Tenan ning donya iki entek mboko sithik mlayune ra cetha endi sing nggo tuku manci kupingan. Endi sing nggo tuku udut. Endi sing nggo tuku as nyelenah-nyelenah standar. Ora malah jelas jluntrunge. Iki gletek 10 juta tak tabungke rekeningku akhirat. Wong cetha mesti rono. Mangsane nang kene terus. Mbok titenono nek ra sesuk-esuk ana siaran sampun kapundhut wangsul. Maksude iki masjid-masjid mesti ana siaran. Lah kaya kita niku ra mung sekedar nunggu giliran kuwi to. Mumpung urung tampa giliran ki nabunga, gek sesuk nek wangsul mrono iki ning karek guyu. Karek takon malaikat. Bange ngendi nggih malaikat? Tur karek takon ngeten niku, bang sing cerak iki wae. Rasa sing adoh-adoh. Nggih. Lah napa ya arep njukuk jatah kok ya kok. Lah napa piye njukuk jatah kok. Lah rekeninge ndi? Ayo gawa rokep ta. Rekeninge iki digawa malaikat rokep. Kuwi tadi aman pun mboten usah mikir bang arep ngopo. Ajeng kula jukuk. Lah nggo ngopo? Ngundang penyanyi. Nek nang kono ra mung karek seneng-seneng apa? Mung karek seneng-seneng kok. Ngundang penyanyi ajeng karaoke nang. Wah ning anu ning kubur malaikate terus sesuk mawon ten iki rasah mikirke tabungan, rasah mikirke dijikuk. Pokoke seneng-seneng sik kabeh sarwa gratis nek ten iki niku sarwa nyenengke gratis ra mbayar. Nggih napa wis nggo kula terke biyak ngono iki ning alam kubur malik taman swarga. Mak biyak gedek ngene wis malik taman swarga. Wah, wis apa-apa sarwa gratis. Lah kok gratis pripun? Ayo niki grand opening-e jenengan le calone dadi ahli swarga kok ya. Dadi pembukaane jenengan le niki iki calone jenengan ahli swarga. Mula di grand opening-ke ning kubur niki. Lho, ora penak banget. Lah jenengan nopel.
Jaluki duit 10 juta nggo tuku laptop ki mah bengok-bengok. Sekolah saiki kok sithik-sithik jutaan, sithik-sithik jutaan. Kayak aku mbiyen ki sekolah ra nggo sandal, ra nggo sepatu aman. Ora kon tuku, ra kon nganggo. Ayo kono anakmu disekolahke kaya wong biyen kono. Kok terus apa-apa biyen. Biyen iki karang ya wis ngono kae kok biyen terus saiki beda. Jenengan nukokke laptop 10 juta iki padha karo nukokke ngelmu. Kuwi iki hakikine nukokke ngelmu anak belajar nganggo laptop niku sesuk lulus iso nyambut gawe hasil saka ilmu sing kesimpen ten laptop niku. Lah nalika dhek mbut gawe nggo ngelmu kuwi jelungan kiriman jariah ilmu terus wae. Sing 10 juta foto isih oleh tambahan jariah. Iki nek jeng sudut pandang akhirat lho, mula angger muni penawaran tabungan akhirat ya rawel kok ya. Wah, iki tabungan sih. Semua esok wah ana akhirat iki. Ayo angger semua esok ya sing ngono kae. Yes. Pegawene bank akhirat sayah. Maksude rokipe sing sayah. Wah, wis. Rokipe iki angger jemaah esuk iki mah susah. Susah. Wedi karo jemaah esuk wah nek jemaah esuk wedi. Wong cetha tabungan akhirat kok awel iki ya arep ngopo. Nek donya plung, nyisih-nyisihke sithik ra ngitik mlayu ning BRI, mlayu ning BPD napa niki setoran 200, niki setoran 500, niki setoran 1 juta. Ora awel. Mikire nek ning omah ndak entek. Lah jenengan iki kudune ya iki mumpung duwe setorke akhirat. Sebab nek ning donya mung entek iki kok. Ning donya iso entek tenan. Nyekel sithik rong itik wis sing wedok langsung bengok. Langsung bengok. Tambire jebol. Wis kon kok tambir. Terus tok-toke nyerak sing lanang kae karo ngangkat tangan kae sing wedok. Ternyata ming arep duduke nek dastere keleke suwek. Lho suwek. Ngono ki ya men sing lanang ngerti gek nukokke. Dadi mengkur sarwa iso entek-entekan nek atine ra mapan. Ning nek atine akhirat lah iki celengan akhirat. Dastere bojoku suwek. Tak tukokne wong nek ngono ki marai kebuka ngaurate. Nih, tanjake tukokke daster. Weh wong lanang ahli akhirat ki luwes. Ning wong lanang ra kenal akhirat ki sok praja. Endi sing ra penak, endi sing isin, endi sing dudu gaweanku, endi sing dudu jatahku ki wong dudu akhirat. Nek wong akhirat ki pokoke luwes karena sing ana ning pikiran nyelengi akhirat. Tuku daster ya luwes, sing ana ning pikiran nukokke nggo nutup aurat. Dadi wangun kok ya. Wangun tenan umbah-umbah ya luwes, ora kok bang tigor. Iki aku ki mung gawe gampang urusan ngomah, men kewujud rawung sing apik dadi akhirat. Dadi wis sarwa luwes kae kok ya. Wong lanang-lanang sing ahli akhirat ora isinan, ra wegan, ra memengan, ra gayanan. Ning angger sing ra kenal akhirat sok-sokan gaya, sok dadi wong dhuwur praja, wah. Kamoko jane ming ceng-ceng gres. Tuku lombok, brambang, sawi, peterese, tambah roiko iki wangun kan.
Wong lanang kuwi ngopo? Karena kelingan ndek akhiratku jene ra tak alam selak telat kok ya. Nggih. Takoni ro bakule ndak mbok wedok nek ndi, Pak? Ngewangi mbokne kono ketoke ya. Lah iki aku tukar tak nggo masake anak-anakku. Wangun ae ya. Ha kae sing wedok do grenengan. Ketoke ra ono lanangan kene. Ya ono. Tenih nek ana jan akhirat tenan. Kowe nek ora ngandel nggo to mulai sakniki niku lirikan kita. Pisang nglirik ping pindhone misi. Ya nglirik sithik bar kuwi jedulke misi. Misi kita niku nyalangi akhirat. Kaya ngendikane Sayyidina Ali mulyane akhirat ki nggo ngamal, dedit ya jenengan tanjakke akhirat men dadi ngamal, di tenaga, di wektu, di swara, ayo tanjakno dienggo ngamal. Nggo ngono kuwi wae ngopo? Di swara ya nggo ngamal, di tenaga ya nggo ngamal. Salah satu panduane misalkan ana panduan sing apik banget niku inna min akmalil mukminina imanan wa ahsanahum khuluqan. Sak temene iku setengah saking sampurnane wong mukmin apane imanan imane ahsanahum utawi paling bagus-baguse dheweke kabeh apane khuluqan akhlake. Kesempurnaane imane wong sing do mukmin ki nek dheweke iso mbaguske akhlake. Ha iki rak satu motivasi kita to nek kepengin nyempurnake imane yo akhlakmu to apikno. Definisi akhlak apik iki nek nyuwara nyenengke ora nglarani. Dadi modal swara ki nggo gawe seneng, kanca srawung, kanca awor, kanca tangga. Ben men dirungokke. Lah ndi swara ya slentang-slenting. Ngantek tangga-tangga ki ngewori memeng. Wah aku wegah jangkar awor kae iki. Lah ngapa suarane dhuwur angger jak omong menyaki wae. Akhlak wis mulai ratik. Kudune di swara itu orang lain nyaman krungu suarane jenengan. Iki ora dadi doen ngono kuwi. Wong piye ya wingi niku kula ki ya ngemut rasa ae. Ngemut rasa niku anak kula sing cilik itu kan ya nek karo sing gedhe ra tek akrab to. Lah kula niku ndilalae madang karo sing gedhe. Terus takon ngendheke nggone bulike ngono kuwi. Wong anak sing gedhe ra madang terus madang nang Miri sor tower kae. Tembing kula mbah kula niki tembing kula Miri sor. Nang kono kan masakan desa to. Isor tower. Orang gendalan jurmulon kae. Gak ngertine mie ayam londalan. Selerane mie ayam. Warung omah sawah kae kok mie ayam. Mie ayam kono aku tau mandeg jelek. Wah wong mangkoke semono kok isine dhuwur ling udahe angel ra ilok-ilok. Iki piye iki ling udahe angel. Jebule laris ki mungkuh banget kaya opo lah ya sing do mampir tak gatekke mbadokan kabeh. Aku ning warung sawah niku gek ya santai jikuk dhewe apa-apa ana lodeh, brongkos, tahu kotokolan wis pepak kae. Nah karo anak wedok ning kono iki madang wingi rampung madang mulai jujuke ngene bulik ngono. Aku medhun ngene bulik wae ya. Wong ning kono gaweke bakso, kowe njaluk bakso ora bar mam kok bakso.
Ya seduke kono anak sing cilik ning kono. Terus anak segede mulai ngidul. Sing cilik kan ora ijen karo kanca-kancane, maksude ya karo sing jagongi do digasaki. Iyalah Mbak Yuku, Mbak Nia ayu tenan. Ketoke suarane alus ning tak ya nglarani sing cilik to nek. Aku ya batin akhlak nek basa. Dadi njedulke swara iki ketoke alus ning mah nglarani atine wong. Ora krasa ngono kok ya. Wong karang ngono ki kuncine ning akhlak kok nggih. Kula ya njedulke akhlak sing apik. Ayo ya salat dulu. Wong wis zuhur iki meh jam 1. Akhlakku tak gawe apik. Salat dulu saiki nek gelem salat saiki tak opahi 15.000. Ya akhlakku apik kok ya. Tak jak alian bangane ketemu selentang-selendinge akhlak-akhlak basa ngono lho. Tak jak alian. Yo angel urip ki gawe nyaman orang itu susah kok ya. Beda nek karo saya. Awor sapa-sapa do nyaman kok ya. Wah ngantek oke kok wong mantil-mantil karo aku. Ya piye kene iki ning cakruk santai ngono ana bakso liwate tak ndek. Ya ming tak takoni laris pot. Ora yo tak jajakno ya. Ya yo tak jajakno ya. Aku kepengin bangun akhlak sing apik pancen. Dipandu karo Kanjeng Nabi ya pengen bangun akhlak sing apik. Mbok piye-piye harus mengorbankan harga diri nama baik tidak apa-apa yang penting akhlaknya apik. Enak nang antul jajal kaya katen niku. Ngamal tok niku mungkin ngamal tok asli. Niki sik terus sesuk muga-muga do diridani Allah. Do diberkahi Allah, do dirahmati Allah, saged istiqomah ling ngaji ling ibadah, diparingi nugroh hati sing sabar, hati sing konangan, diparingi akhlak budi pekerti sing apik, nekake kabejan keselamatan dunia akhirat. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.